Iki anglipur masyarakat kanthi gelar wayang kulit dalange Ki Anom Dwijo Kangko. Nyarengi dalang Ki Kangko gareng saking Semarang. Oh iya. Semarange digenahke. Udu cetha saiki iki pendak kabupaten kota iki ana garenge. Oh. Dili-dili. Aku ngerti kowe ora tau ngejak aku mergo kowe wis duwe sarepan ya aku ngerti. Padune ki golek sing murah to kowe. Iki ora perkara murah, ning malah tak sengkuyung. Ha. Kapak-kapakno donya ki ora ana sing lestari abadi. Regenerasi perlu diadakan. Oh. Niken Salindri. Ayo ngatekon, Dok. Dok, ayo, Dok. Ha. Yes. Oh. Kowe kudu iso merdekne lho, Anom Dijo Kangko iso. Pak Julian meneh iso. Niken Salindri. Niki niate rene nglipur masyarakat Karanganyar. Ken. Kenapa mawon kurun? Artinya nyanyi, nyanyi. Ya. Saiki lagi dadi kembang lambe. Wah, sing meneng ora kembang amben ya. Iya ora. Kembang lambe, tempete diomongne ning ngendi-ngendi lho. Heeh. Terus lindu iki getarane kalah karo suarane iki. Wah, saking dasate ya. Heeh. Heeh, Dri. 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 Ewang ngono to, Nduk. Dri. Dri ya aku rung tekan pelajaran Dri aku. Dri apa? Dri. Dri apa, Nduk? N D R Y. Apa kuwi? Loh, la iya Dri. Dri karo kecekel perurup. Kowe aja mumetke wong tua lho, kowe. Lah la timbangane Dri ndak iso. Dri ya. Jare sampean pinter lho, tua lho. Kuteke luwe mletik lho. Gan. Wis. Kowe lek nyeluk gareng iki piye? Mbah lah anu lingguh weh aku anggar kepethuk ndak masa ya retak celuk kakang mas saya ndak pantes om mah toh om mau gepeng omi harusnya beruang gagal perkosa tak kandake gareng gepeng lho weh kalo gareng gepeng wis ana dhewe kok gareng jangan melihat fisik. Iya ndak melihat fisik kok om, tapi kok ini omnya kok udah kisut. Ora iso golek penyanyi liya, Mas. Ora iso, wong sing dikersakne Pak Bupati Niken Salindri kok. Wong sampean ndak iso ngartekne Dri kok, apa sampean iso ngartekne Dri Asmoro. Dri Asmoro iki kamu membuat kecintaan pada pemirsa pada malam hari ini. Jadi kedatanganmu sudah dinanti-nanti. Niken Salindri ta wae. Heeh ya. Sama nih sobat dek gareng ora? Dimas. Dimas ya bro. Gareng Dimas. Ngarepe nek Dimas ya lo. Umbrite Dimas Niken Salindri. Asine nek ngarepe nek Dimas. Dimas. Di Dino saiki isih sekolah ono ing SMA. Ya ra. Mas. SMA ta? Mas. Mas. Masmu saiki ganti sapa meneh? Ya. Cokor e. Aku ora melu-melu lho kan. Biyen Mas Blessing. Nek saiki wis Mas asli. Ora, aku ora takon perhiasan kok. Lah ya Mas to. Mas saiki sapa? Mas Gareng. Gareng Semarang. Aku entuk kowean nyupetke nyawa apa? Aku mlaku ning supermarket karo iki sawang wong ngono ning ndas cekut. Lah ngopo? Lah iki wong iki koyo ngene kok jejer koyo ngene iki lah padha wae rembulan dirembeti tekek to Mas. Ya ora to sampean jejer aku ki koyo mbah karo putune. Terus ora ya dinggep pasangan ngono ya ora. Lah kuwi tekno kuwi ditakoni Mas saiki sapa ora ngaku. Ya cendak duwe Mas kok tenane. Cendak duwe pacar. Heeh. Pak Yuliat ngono ki dua putra lho. Kira-kira kowe dipundhut putra mati. Dari umure piro, Pak Dul? Lho sampean kagungan garwa kok ngawur. Wis rabi masa aku dadi bojone keloro lek ya gelem to aku. Lah. Kok ya gelem? Ya mah maksudnya. Iki wae sing gender iki. Ah mah. Iki mayar lho, iki kayak suket priting kowe. Hei. Pantake wedhus. Iki wae senenge ra umum yo. Jenenge sapa ngerti ora sing gender? Sapa? Freddy. Freddy. Heeh. Sing jenenge kono dhewe no jare jenenge Freddy. Heeh. Freddy Mercury. Lah Mercury iki kudune putih lah iki ireng.
Pak, lu lah aku mau ini yang gini kena serengingi kok berap sopo mal berarti, waduh, saya ini umurmu pirata dok kok sebut ini? Tadi 16 16 tahun? Oke kepetuk bagareng bian umur piro? Umur 8 tahun pertama kali munggah panggung ini ngomong aku weh iya iya ndak saat durungnya sama ini yang ngomong ya malah Pak Kangko sih lo iya ini gue yang ngongkong aku elah ngaku-ngaku pansos pansos lah aku kalah bengi kalah ini kalau kowe bengi ini kalah pokoknya rokok sapa iya lagi biar aku wis sobo ke diri sobo Blitar ini cek sak mini saya jadi sak mini gede nih kok ya apa cek semini makanya cek mobil ngoyo ini luar biasa ini wah ini dok tutup aku mau udut kok cok bujurnya sih gelom eh ini kan iya kita dintaini piyai sak mini terutama penjelingan pun Bapak juga kar matur apa? Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuli Atmono. Yuli Atmono dan juga masyarakat di Karanganyar. Karanganyar Solo sampun nimbali Niken Salindri Ki Anom Dwijo Kangka sarombongan matur sembah nuwun. Semen melok grupe sapa? Aku pocokan. Yes. Matur sembah nuwun kagem Bapak Yuli. Ucapan anu nduk ulang tahun beliau. Oh, ulang tahun, selamat ulang tahun, semakin bertambahnya umur mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Sing penting sehat selamat wilujeng awet leh momong anak putune. Amin. Iki cerdas kaya ngono lho. Iki dungane bocah sing urung kakean dosa ki mandi. Oh iya. Nek dungane wong sindhen-sindhen iki? Lah iki ndongake awake dhewe ora mandi kok. Ndongake wong liya. Iya. Sama ndek ndongane Pak Yuliana berarti gak mandi. Hah? Lho aku ora ndongake aku matur kok. Oh. Matur ki secara tidak langsung yo ndongake ning ora semata-mata ndongake. Ning aku yo ndongane karo sampean yo Pak. Oke, mugi sampean iki panjang yuswanipun. Amin ya Allah, amin. Ini ki mame sing akeh ben ora dikira gering apa tipes. Gering tipes. Rumangsamu sapi apa sabone tipes ki? Tipes sih maksudnya sampean kurang gizi lho iki. Lah gizi buruk iki kan iki. Tambah aku lek deloken ngene beda. Sik dadi anu awake kuru berarti loro-loronen. Heeh. Urung karuan. Rumah sakit ki lho wong lemu akeh. Kuwi kelemon obesitas. Lah berarti tidak harus yang kuru yang pesakitan. Ya, tapi kan aku ndongane sampean, aku kan gak berharap sampean sakit. Kan aku gur ngomong koyo. Oh mulane yo angel ya. Heeh. Ah. Angel itu judo angel cahi. Lah ngopo? Omong kita ya halus nih motor ini tajam cahi. Iya. Ojo ngono to. Kowe iki tenan. Kowe iki tak gonta-gonta supaya dadi seniwati sing didoyo. Kowe kudu ndang duwe sisian. Mah. Mergo akeh codot-codot sing do ngono. Ya cadot-cadot kan iso garek di gua toh. Nyapa lho njajal ge sisian bareng. Kowe ra ngene lho. Jalanilah hidup sesuai dengan usiamu. Wancine kowe pacaran-pacaran. Kowe ya, pacaran itu kalau sudah lulus SMA. Dengaren kok bener kowe. Aku garek kulina disakiti lho. Wes iki jujur meneng. Pengakuan bocahku. Mulai dhek jomblo saiki wis pokoke lepas, pokoke berkesenian, mengibarkan sayap, ya toh cita-citane digayuh, nyenengke wong tuwa, nyenengke wong pirang-pirang ya. Nggih. Tapi ini berlian yang masih bisa digosok lebih mencorong lagi. Amin, pangestune Pak Dik. Wis berlian sing luar biasa bocah. Heeh. Pangestune Pak Dik. Heeh. Anu, kowe kok iso nyuwara apik men iki turun sapa? Mungkin masyarakat atau penonton malam hari ini ingin tahu kowe iso nyuwara nembang becik iki turunane sapa, Nduk? Turunane orang tua. Bapak apa ibu? Bapak. Bapakmu ki apa ya seniman? Nggih, sami kalih Om Kangko. Dalang. Nggih. Anu, dalang sapa? Degleng. Ngapa ya kok dong guyu ya? Lho, degleng kuwi edan miring. Heeh. Iya, lho iya. Oh,
Ora apa-apa. Nek ora apa-apa kalau itu nama kepopuleran ya disandang ora masalah. Bapakku ki gendeng. Kok disebut bapak? Loh. Bapak kok digendeng-gendengke? Gendeng akan keseniannya. Makanya nurun anak pintere kaya ngene iki. Gendeng akan apa jenenge tirakat. Ngono lho, Pak De. Ora terus gendeng sinting ngono ora. Oh. Tirakat iki tegese tirakat. Tirakat iki gelem melek bengi, gelem soro. Masa mudane terus gelem munggah gelem bertapa demi anak-anake ngono lho Pak De. Oh dadi ngloro awak supaya anake mukti pinter buktine kebukti. Iya. Pinter tenan iki bocah iki pinter tenan. Heeh. Uh-huh. Iki swara apa wae iso dilakoni ya dhewek. Heeh, swara apa njejer? Oh, nyuarani tanggane wae nganti do minggat kok. Ya, kok buat kok tak lempok bengi iki. Ya ta? Suwun ya, Pak. Ya, aja lali engko rokoke ya. Ya, sampean nek ganteng men ta. Alah, mesti ngono. Gantengne lek ora jejer aku. Jejer wedhus. Ayo nyanyi, Pak De. Sing penyanyi kowe kok ngejak aku nyanyi. Agen bawa bisa mancing mendampingi. Nek enek salahe sama sing bener ke selaku dadi senior. Oke. Oke. Apa diatur ke penjane Pak Haji Juliat Monono Cahyu? Apa dok? Iya, napa niki bawane? Nah niki pamundute wonten, pamundut neta. Oh, ah, iki aku mau dititipi salam, salam saking PWKT Batam Romo. Nggih, sampun dipun aturaken kula. Nggih, assalamualaikum. Bapak Suyoto Atmo Prabowo SPD MM, Ketua Umum Relawan Maju Tak Gentar Wonogiri. Nyuwun podhang kuning kalian tombok kangen dipun jaipongaken. Nggih. Katur dumateng Bapak Dr. Andes Hadi Julian Mono SHMM kanthi atur sugeng ambal warsa mugi tansah pinaringan sehat murah rezeki saha panjang yuswa kanthi barokah amin. Nggih iki pedang kuning karo anu no ayo sing arep maturke sing endi manut pedang kuning. Pedang kuning ha ya ha eneng eneng duwite nduk kan eneng duwite mboten Pak mboten Pak lho iki lah sing nembang awakmu ya, aku kok dosa lek nganti nampa wong sing lakoni lagu kuwi awakmu. Tanpa nono jikuken kira ana kotak masjid. Ya ya. Tapi engko lek medhun balekke ya. Lho kan sebagai bukti di atas panggung. Ngono ketok ae ayu ketemu kaya Bang Titil. Ya men anake wong Cina iki kudu anu. Cina. Ya bener. Heeh. Lah dibawani nduk sayang. Nadian ngono kae. Nadian wujud temong paksi. Nah, ini juga permintaan dari Pak Lurah Jati, nggih. Sing dalu Mas Kangkong nggih nderek bingah mangayu bagjo ambal warso kaping 58 Bapak Bupati Sepuh Bapak Dr. Jadi Juliat Mono nggih panjang umur sehat selalu rekbes Bunda Kuning nggih iki uga bundamu ya mirsani Nduk Cahyu Bunda Santi nah ya wes aku biar nak ya kesusu lahir ngopo halo ya jendak saiki ayu-ayu ini lah ya disiin yang mau lahir iya kekasihan nyapa ya lah emangnya lahirnya bareng lho lah ya kan selevel semen gelem ya lahirnya bareng mbak aku ning rahime ibuku kembar no kita malian mau sumuk sawetan wong loro sumuk sumuk agar dileboni sekak gelem aku ya terus neng jero sekat neng tenan suarane luar biasa ya antar bantas tapi mau dinor atau leren lo suarane kok iya usah utuh kaya ngono ya jamunnya apa nak Cahyu lho kula mangan gih gumun nak lho iya lagi sing lakoni dhewe yang gumun lah niki wala kula sakit nasi neng minum antangin terus niki santene kan telas ta sini pak kaya ngono kinte lho tapi itu lagi kan engkau ntenana metitku kau nek mesti kesleo oh
ada saya, jangan khawatir. Saya sebagai dewa penolongmu di kala kamu sengsara. Allah, Allah. Berpelukan. Mah, ki di streaming kok bojoku nonton, Mbah. Nyapa lho bojone sampean lho wis tak anggap mbahku dhewe yo am. Oh, entuk to mbahe meluk karo putune yo entuk ta. Entuk lho. Saiki iki akeh peristiwa mbahe gelem karo cangkem ya akeh. Heeh, Mbah Sugiono yo. Lah kan berarti mbahe sing gragas. Heeh. Yo sik nom kuwi sing gragas. Lah kan aku emah. Oh, emah ta? Oh ya, yang ngono aku sing nyedhak. Akeh wong sing kepengin. Iya. Ambune sampean kok ngene ya, Teh? Kucut sangit to. Mau dadane cedak kompor kok, Dok. Remason. Gliga remason. Heeh, koyo. GPU. Ora aku ki gareng po tukang pijet. Halo Asmane. Yang semake Dok Cayu nggih kula ati dai ibumu lho ibumu WA karo Pak Kanggo kula nggih mirsani saking griya streaming ibu ya Allah niki ibuku lho ibumu ibu Wiwin iya Bu Wiwin ya ampun ya ampun, disapa ya, dulu dong, disapa sapanen, dulu. Sapanen, sapanen, kan anak eh. Indo. Ibu kandung. Ibu kandung. Ibu kandung. Delok, delok. Bang wis nagih lho. Iya dong. Loh, iki aku ragu yen ora anu iki tenanan iki. Kebanggaan seorang ibu ketika anaknya tampil dan dilihat oleh orang banyak. Oh, wong tua bangga ibu iki. Ibu iki. Oh. Iki kula ningali saking streaming. Lho ya niki disawang ditonton ibune seneng. Seneng. Aku tonton bojoku malah sedih lho. Lah opo? Ora iso bebas to? Kok ora perkara bebas, bebas malah diculke. Kok mesti tekan omah sesuk-esuk iki? Ndi? No. Dana ya dana. Salam hormat karo Bu Wiwin sing nglairke nduk Niken. Luar biasa. Sugeng midhangetaken swantenipun Kang Putra. Iki lho. Salam ibumu to, Nduk. Nggih, sugeng dalu, Mama. Mama. Iya, no. Gimana sih? Mama. Anu Mbah Gareng iki lek nyeluk bojone ya mah. Lha tapi mah jenenge. Oh, tenan kok. Aku tau ndang mah jawabane ra enak. Mah, mamah rene ora ngekei dit kok mamah. Minggat to. Lek tenan tapi ya zaman sekarang itu sudah logis kalau anak seperti dia manggil ya. Mama. Iya, mama sedang hamil. Oh iya. 6 bulan makanya ndak bisa ikut. Oh, sing biasane ngawal dadi ra iso ngawal. Iya. Ya didoakan semoga sehat selalu Mama. Yeah. Maafkan Niken enggak bisa pulang seminggu ini karena Niken masih bekerja. Ya ngono iki anake. Wong tuwane sing omah brabangane ora jamaah. Masine mamahku iki kangen lho dhewe aku. Ya aja meneh kok mamahmu aku iki kangen kok. Masa kangen karo Niken? Heeh. Cium sik neke. Heeh, aja dagangan iki dagangan. Iki rusak kabeh. Napa lo wajahe sampean-sampean clonengi putih gek ra padha lho iki ra matching lho karo kulite sampean iki. Kudune ngene iki wedake iki sing padha karo kulit. Ya niku terus awak sawak putih kabeh lho dareki kebo Surama di kebo putih iki lho wong. Eh tenan, aku kangen suaramu. Lanjutkan. Tekan ngendi, Mang? Apa iki dudungan napa? Iki lho enek surat. Wong karo bojone kono kene kok surat-suratan ngopo to kowe? Ya kak lek WA kan iki nggih maca WA liyane. Pak, I love you too. Heeh. Ketok ora. Ketok yo kanggo muni I love you ngono kok tahayul. Ngerti lek aku ora tau iso harmoni apa jenenge romantis karo bojoku. Ora iso aku romantis butuhe yo. Heh, ora iso kok. Oh, aku kaya wis tau critani bojomu kok. Piye? Nduk, bojomu kae njaluk piye? Ayo sik ngono kae Mas, teko mlebu kamar. Ayo, njuk, ngono kae. Yo yo gelem ki yo. Yo buktine dadi telu ya. Heeh, iya. Wis sing jenenge bojo setia, sok golek bojo tipene kaya Mas Kangko. Nggih. Setia. Setia. Air Rexona setia setiap saat.
Wah, lho piye to? Aku lek sing dituntun Mas Gareng. Kuwi enek piwulangane wong Jawa dhisik. Jika kamu di jalan melihat orang cantik, kamu langsung pulang, pandang istrimu. Aku tahu mrakteke ning nggon ngendi Singosaren iki nek wong ayu setengah Cina cantik, aku kelingan tembung kuwi. Langsung aku ke Singosaren, balik ning omah, tak sawang bojoku. Jebule ayu sing ning Singosaren mau. Piye to, Pak? Yo ya, tenan jujur kok. Jujur ki yo ento. Aku ngono kuwi nek pomo dadi buduwi. Aku pomo dadi buduwi ngono kuwi ngadeg langsung malah tenan. Tenan sakit hatinya sebagai wanita. Omonganmu koyo ngono kuwi sithik ning padha. Lah piye wong yo ayu tenan kok nek sing ning Singosaren. Lanang-lanang ki ngono ya penyakite. Mata keranjang. Sama semuanya itu sama, sama menyakitkan hati. Tidak, kalau wanita itu cukup satu. Jadi kalau lelaki itu pasti senangnya bukan hanya di istri saja, pasti ada yang lainnya. Beda kalau sama istri. Istri itu kalau tanpa suami itu tidak bisa hidup. Dong ora. Keliru, keliru, keliru. Suami terus jarene istrinya itu minta-minta uang. Ya jelas. Istri tanpa suami enggak bisa hidup. Loh, justru suami tanpa istri ora iso tani. Suami tanpa istri. Oh, urung gadok kowe. Radong, dhewe bingung. Urung dong. Aku kan sekarang sudah pegangan hidup. Iya. Pegangan hidup ya, Pak? Ya, kalau enggak dipegang enggak hidup apa? Apanya? Yo, yo wis nembang ngomene. Nembang ngomene. Wis. Cah pinter biasanya orang ngerti takon terus lho ngene kene, cah cerdas kok. Ora ora, kudu iso nyetop. Mengko tak WA ya. Mah. Iku opo to bocah iki? Marat ta, Dik. Sok meneh dipaku. Ya masa ngarep dipaku sabok kowe terus nek ngengek piye? Ya koyo ngono ki lho. Ayo Freddy, kira. Golei si podang pito Mas tak dudui apa? Pembunangmu bisa nyekel bunang apa? Lu nonton nikah ini harus ngawang ini mesti pikirannya kayak ngapa iya aja bener kak nah. Eh serasa dipikir banget banget stroke leh. Iya. Aku yang mau demak demak dah. Ibu bunga aja meneh kok pengrawitku sing kedanan karo Niken. Mas Gareng, anakku ragil lho, adika iki lho. Iki yo kedanan karo Niken ndak umum. Iki. Iya. Oh iya ta le. Kowe seneng karo Mbak Niken? Seneng to, Mbak Niken. Arduet karo Mbak Niken lagune apa? Mendem wedokan. Beh, lha iki. Mendem wedokan. Heeh. Isi no, aku nanti anu mau duit sama Mbak Niken. Wow, lho, sampun nangis. Nangis piye? Nangis sengis nuwun kalih kula teng mriki. Lah iya, to mung mbuh kok mbuh nom tuwek. Lanang wedok kedanan kabeh. Sore wis diadan mlithit nganggo blangkon kacamata ireng jan kaya pawang udan. Iya. Jan anak kuwi iso kedanan karo Niken Salindri. Ya. Ya. Ya kok kowe nek sing kedanan lagi ya kok. Oh, ya. Sehat. Ya. Oh sakit. Nano ya. Berdiujat terus loro. Sopo, sopo.
Lah iya. Lah iya. Nek heeh berarti hujat terus lara ngenes, darah tinggi gitu ya. Eh ora mangkat terus. Gantine enek anu sapa jenenge kan? Sinten? Gantine kalau jenenge dingluk kalau Heria kae. Nah, ora iso ora iso noleh mergo gulune dipantek karo nggon cengok. Nyanding bisa biasa digarap dangdut, yang kedua digarap samboyo, ciri khasnya ini kan Salindri sama Kediri kan betul muncul di alun-alun Karanganyar. Ayo Pak T ya. Udah bisa ngeladeni jogetnya Salindri lho sampe tadi celeng apa tadi barengan jaran apa celeng ditumpak ira enggak hah enggak ditumpak di Doni kok jarannya di Doni ya ditumpak kok. Guys, penggemar-penggemarmu luar biasa dorawo kabeh iki Mbak Niken. Nggih, alhamdulillah. Ya, apa jenenge? Penggemarmu jenenge Sanidi apa? Sanidi. Sanidi, Mbak, sapa mung Solo iki Mbak Kecuri ketemu karo aku. Sanidi apa? Sanidi itu sahabat Niken Salindri. Itu Mbak Rini Solo, Mbak Rini Solo iki. Ya. Wah, penggemarmu tekan ngendi-endi ya, Ken? Cete kon Agni apa? Apa iki? Wis ayo, Mbak. Ya. Oh, apa rasane? Wong tuwa rasah melu-melu. Iki urusane cah nom, ya kan ya? Wong tuwa ora ngentek melu-melu. Aku ora melu-melu kok, aku melu-melu dhewe dihujat aku kok. Aku ora melu aku tinggalan besok. Heeh, ya. Ayo, kaya apa? Digarap langsung dangdut, yang kedua digarap Samboyo Putra. Yuk. Yeah.
Fani dari Taiwan. Terima kasih. Thank you.
Penampilan Niken Salindri selama ini bersama Dwi Jolaras Indonesia yang paling dahsyat adalah malam hari ini di alun-alun Karanganyar. Tepuk tangan. Luar biasa. Dahsyat sekali. Kanggo korban. Korbannya siapa? Dadak merak kerja tak cokot ana dombudhe. Di pangan sisan. Wong dadi iki jare wesi kolu. Itu cangkemnya terluka. Kalau mau darah cangkem-cangkem ke. Enggak kan aku enggak bilang cangkemmu. Makanya aku tak cokok tak cerki-cerki tak mau cebulan lo jambudile. Ampun. Kok enggak kelek ya? Lagi itu loh sehingga enggak soko-soko untung aku jambudile. Biasanya nganggung linggis kak. Pak Iyat Nur. Jatuh di tindak ini. Oh iya bapak. Langsung garap dangdut. Ini kan di kancani Bu Dwi terus Bu Dita karo Mayang Anjarsari. Yo, langsung dangdut. Yo Mas, Dwi Jolaras Indonesia. Yuk, dadah. Ani, salam untuk Indah Bakti Pratiwi, peternakan sapi Omah Lembu Ponorogo yang nobar di Ponorogo. Mbah Tobron. Ibu Ayu Rahayu, Australia. Oh.
sing jaipong nganti dobel, ayo tabuh bareng. Ayo, tabuh bareng, ayo. Dirampak kendang jaipong rong style. Yo, sing kupak. Nah. Wanggerane sing jegal-jegal tapuk manuk cangkeme. Rampak kendang, yuk, kaya apa? Masuk. Nuker pisah. Oke, gas. Kanca-kanca liar tenang. Wah, jan. Liar tenang. Wayangan kok kaya wong dir. Wayangan kok kaya wong direp. Lah iya, kanca-kanca nek kadung metu dayane, monggo iki wis bengi ora tau leren. Oh. Heeh. Jenenge iki orang kalau bermain seni semakin kesini tidak semakin lelah malah semakin semangat. Itu tanggung jawab seniman ketika sudah di panggung kaya prajurit maju ning peperangan. Totalitas. Totalitas. Oh. Nang omah iki barang blas ora enak digoreng iki kabeh. Oh iya toh? Iya. Iki gamelanmu kabeh to? Iya. Iki ditawake. Ora. Engko nyambut gawe ditawake. Mbok menawa ana sing seneng karo gamelanmu apa ya ora mbok. Ya ora apa-apa nek larang. Ora burung lah ya rego to. Pak Bundan, kuwi anggota DWRC. Nggih. Kabupaten Wonogiri. Dunyane sik lenggah nyuwun LDR sing nembang kudu niken calindri. Oh nggih. Pak Budan nika mumpung wonten kula nggih kok anu lho Pak, kula trah Wonogiri lho Pak. Alah alah alah, Semarang kok Wonogiri. Mbahku, bapakku kuwi Ngadiraja Wonogiri, Pak. Wah, iya iya iya. Ponakan-ponakanku akeh nang kono. Trah Wonogiri. Heeh. Anake wong mangan tiwul. Waduh ya. Mangan tiwul. Heeh. Apa jangane tempe? Heeh. Kletusane gangsir. Wah, kletusan kok gangsir? Lho memang ngono kok. Ora matel. Lho, maune iki ora masalah bareng rong taun rono meneh iki ngetho siji ro biduren. Ini nanti pasti beliau nyapa Haji Juliat Menos sampai selesai yeah. pasti lenggah mirsani. Nggih. Mula adate niken salindri nek nggo timbukan tok pengiki khusus untuk Karanganyar sampai selesai goro-goro. Amin. Amin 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 amin. Nek iki tetep pundutane Pak Budan sih. Yo LDR. LDR. Iki langsung dari jauh wi LDR. Ono, ono ta, Ken? Nggih. Langsung dari jauh wi LDR. Sampeyan ora ngerti wong tuwek kok sampean. Apa wae LDR mau? Langsung dari jauh. Kok langsung to, Pak? Piye ta? LDR langsung dari ya jauh iki to opo? Apa kuwi? LDR iki apa ya? Kaya ngerti-ngerti LDR langsung dari jauh. Maksud iki cinta jarak jauh ngono lho, LDR. Ya. Love long distance. Love di luar rumah. Heeh. Iki mumpung musiknya juga ada. Ini musik ya. Juga dari anak-anak Karanganyar kan. Ah ya, gitu. Anak Karanganyar. Minta nadanya dulu dong. Nadanya. Ah ya. Apa ya? Apa C B? Apa?